solihah ya Mbak ya. Pokoknya pesenku kuwi solihah. Ki wis ancang-ancang nek nyeluk apa beb apa yang yo sing manis lah Kanjeng Nabi nggih. Niku nyeluk garwanipun ya Humairah. Wis pokoke sing manis-manis pokoke. Nek nyeluk garwane sing anu, sing manis-manis. Aku tahu. Bojoku lho tak nyanyekno malah aku diwuncali karo ondrek. Estu. Kula ngerayu bojoku lho, "Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta." Wah, tak terusno kok sing penyanyi ngejak duet repot ya. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Iso aku. Salah aku juga karena jatuh cinta orang seperti dirimu, seanggun bidadari. Lho ngono Fa, ngerayu bojone iki ngono kuwi. Dadi bojone merasa tersanjung. Mulyakno bojone iki masyaallah pahalane gede lho. Tenang. Ya Mbak ya. Dimulyakno masal njaluk wedang gak wedang, njaluk gawe lawuh ya. Aja banding-bandingke, Mas, aku getun Mas rabi karo kowe. Delok to kae lho, wong kae lho, rabi karo bojone lagi setahun lho, gelange ngerentet mulai epek-epek ngantek sikut. Lah sing awake dhewe lho wis pirang-pirang tahun kok gak iso apa-apa. Lho, kuwi aja ngantek ngono kuwi. Ya Mbak ya. Pokoke pesenku ki mau. Dadi wong wedok sing saleh, salihah, sing lanang sing soleh. Insyaallah rumah tanggane dadi ayem. Insyaallah, Allahumma amin.